wonten Niken Salibri Mayangkara campur sari Indonesia. Niken Salibri, tepuk tangannya mana Bapak Ibu? Wah, wes sing mburi gak tepuk tangan kurang seneng, kurang bahagia kelihatannya. Lagi putus cinta ye. Rumah saku. Lagi banyak utang. Oh, apa yang ngono? Ya ora wong kene iki sugih-sugih. Lho, di bawah kepemimpinan dari Pak Katmiran selaku kepala desa. Desa. Oh, desa, iya toh. Jadi sombangun desane. Ngono, Dok. Rumangsane kok Jenenge kepala desane Pak Sopo? Pak Katmiran. Pak Katmiran. Sarjana hukum. Katmiran. Kat. Kat. Kata-katanya selalu Memotivasi, memotivasi masyarakat untuk menjadikan desanya lebih maju. Katmiran. Mi gunane tumrap bangsa lawan negara. Amin ya rabbal alamin. Aku ya sembarang-barang iso aja. Ya ampun kowe. Katmi. Ran. Rancangan untuk membangun desanya lebih maju. Semoga menjadi desa yang baldatun thayyibatun walaupun gofur, walaupun gofur. Ya. Iku jenenge Pak Katmiran. Terus apa neh? Pak Camate, pangapunten Pak Camat paring asma sinten, Pak? Kurang kenal iki, Mas. Pangapunten, namine sinten, Pak? Willy. Basuki. Mas Hudi nggih. Mas Hudi. Ya aslinya jenenge Hudi, cuma ditambahin Mas ngarepe. Mas Hudi. Loh, asline ancen Mas Hudi jenenge. Ora ditambahi jenenge Pak Mas Hudi. Pikirku nek menolak tua lho, Nduk, kuwi mau. Tak kira ya ngono ae. Mas, masyarakatnya selalu percaya. Aku gak usah mbok warai lho, aku wis pinter jane. Ora. Nyapa lho marai aku bareng. Ya, aku ning kene ae. Masyarakatnya selalu kompak. Nah, Mas Hudi. Hutangnya banyak. Ngapur. Pak Camat iki sugih-sugih wong rumah kamu. Bar iki lho nanggap campur sari mangan. Alah ora ndang nyawer ya. Alah ya. Piye? Aja koyo ngono. Apa? Selalu utamakan kepentingan masyarakat. Utamakan nek ngono ya iso aku. Lah iya to. Hutan. Dimanapun tempatnya, Pak Camat selalu ramah. Oh, luar biasa. Selalu ramah dan juga selalu nyawer. Pak Camat Mas Budi. Pangapunten untuk ketua BPD-nya siapa? Kapolsek, Ding, Kapolsek. Akeh men to. Kapolsek namanya siapa, Pak? Pak Agus. Akulah orangnya pertama kali yang nanti akan disawer oleh Bapak Kapolsek. Luar biasa. Gusti Allah Maha Pengasih ngasih Bapak Kapolsek rezeki yang banyak tiga nyawer aku. Oh, tepuk tangan buat Bapak Kapolsek. Nggih, ngapunten Pak Darramil namanya sinten? Akeh men ta. Purtono. Pur kuwi panganan. Panganane apa? Panganane lele. Rumasaku. Ayo pur ya. No. Purnomo pedhot iki mesti. Pak Purnomo pedhot. Rumasaku beda iki Pak Purnomo apa jenenge? Apa kuwi malo? Arteno dhewe rumah saku. Pak Purnomo, Pak Koramil. Yang penting orangnya luar biasa. Ya, saya mengucapkan selamat datang, sugeng rawuh, sugeng dalu, dan selamat menyaksikan pertunjukan Mayangkara campur sarinya asli dari kota Kediri. Dadi ngene iki, warga Kediri iki sing ditanggap ya. Wong Kediri. Ojo sampai di luar Kediri.
Karena kalau di luar Kediri nanti Tapi Mayangkara biasanya tanggap ning luar negeri ya. ora masalah. Sing penting ora ning wilayah dhewe. Nyapa? Rumahku. Ya sing penting wong Kediri Ini kita mengucapkan terima kasih banyak buat kepala desa dan jajaran setempatnya, warga Nanggungan. Pagu. Nanggungan. Kayan Kidul iki. Kayan Kidul Pagu to iki. Ngawur ae, Kayan Kidul ae. Ngasem iki. Ngasem rumasane. Iki Nanggungan Kayan Kidul. Iki Pakunden iki. Kowe iki kok ngawur Iya. Kok rumahku. Nanggungan Kayan Kidul nggih. Wis kenal apa urung? Leres nggih. Hah? Wis kenal apa urung? Sapa? Ingkang Mengku Desa Nanggungan kene. Pak Kepala Desa to? Iya no Pak Katmiran wis kenal apa urung? Wis. Endi wong endi? Lah tiange niku sing damel jas warna merah. Endi enek jas warna merah iki lho rumasane. Sing ndi? Kowe lak ra ngerti to? Lha sing kae to? Endi to? Wong kuwi lho duduk Pak Camat kuwi. Oh niki to. Niki. Nak warna merah niki to? Loh, lah ya bener motomu sing karo. Duduk jase sing merah. Jas hitam tapi jeroane merah. Lah ngono sing benere ngono kuwi. Lah iya, Pak jenengan mboten ketinggal lho Pak teng mriki. Mosok bapake ndelok godhong. Ya ora ngono. Wong penyanyine ayu-ayu kok trimo ndelok godhong. Pak Lurah iki arepe ndelik kok ben melewatkan. Ben ora tak celuk. Ya didoakan sehat selalu nggih Pak, panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah. Mugi-mugi saged rukun kalian masyarakat. Amin ya rabbal alamin. Pokoke di bawah kepemimpinan Pak Katmiran ngono kuwi, Nduk. Warga Nanggungan tentrem ayem. Toto Kertora Harjo, Gemah Ripah Loh Jinawi. Alhamdulillah Mas ning kene sing delok akeh ya Mas. Akeh banget lho. Iki kabeh sampeyan kene ya wong Kediri lho anggitmu iki. Apa orang Kediri semuanya Bapak Ibu? Oh iya iya. Iya aja mbok takoni kabeh wong Kediri. Sitok tok kono. Nyapa? Blitar kayane, Blitar. Bakul kae lho, bakul. Ya akeh lho wong Blitar ning kene. Lah kae Mas ya musisine kan ya nek sing Ya Blitar. ora apa-apa iki jenenge berbudaya iso guyubne kanca-kanca diae. MC-ne jane kae lho iso dadi kurus ngene ya, cacingen yae. Iki cacingen iki yae. Dek ini kan aku Oh iki nganu iki, lara iki, tipes iki. ngawur. Iki kan Bambang Balowo ya to. Heeh. Ning kena diabetes. Oh ngelokne Mas Bambang kena diabetes. Bambang aku. Mas Bambang opname. Ora ngawur aja kaya ngono. Heeh, Bambang ini ada kepentingan. Dadi iki mang diwakilne. Diwakilne iki Ya. jenenge Bambang Bandoso. Nah, ngawur. Akbar siapa mang? Akbar wassalam amang. Sapa? Akbar wassalam. Pengen tahu. Niken. Duk. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, aku gak melak-melak loh ya Allah. Aku Kang Masmu Akbar. Mas rupamu loh Mas. Akbar aku. Wes, dan digawe omah aku malah diujat netizen aku kok malah. Lah ngapa? Netizenmu kenapa kok rumah Ora, yuk mengkilauan kowe. Gancane mengkilat tok. Lah mengkilau sampean tapi nek kono rada nek gantenge gagah lah iki krempyeng. Ora maksude yo Mas teh adoh ngono lho. Yo adoh Jombang karo Kediri karo Nganjuk ae. Kediri karo Nganjuk rumasane. Niki kan sudah diaturkan satu tembang iki mang bareng kanca-kanca main. Loh, wis peng akeh lho aku malah iku nyanyi. Ngawur ndengi apa piye kok rumasane. Iki masuk sitok. Iki dipersembahkan satu lagi spesial katur warga agung masyarakat Nanggungan. Iya. Apa tuh? Diaturke apa ya? Oh, ini mumpung suasananya ini kan dingin. Jadi aku mau panggil boloku. Siapakah? Mbak Putri Kebo. Wow. Ayo, Alangkah gedinya
Oh, gede, Mas. Mbok sumpah, limosin. Wi, ndak usah nggae sumpelane wis. Wah, biasa wae. Rasa ngono. Halo. iki ngono sine lanang lho. Mosok to? Halo Mas. Ya. Piye kabar ya Mas? Anu tangane gek gede rumah saku. Iya Mas. Piye Mas kabar? Delakan ta? Pupumu ambek lengene gede iki yo. Dilengene yo. Dek wolak-walik lho bocah iki, sumpah. Nyapa? Ngarep mburi padha. Jajal mateburi, mateburi. Lho iya ta. Lho jane bokonge endi yo? Iya kok ora nyawangi. Ya tak salah. Wis kadung macak ayu koyo kene lho. Heeh, kadung maca. Ayo nyanyi. Nyanyi no. Nyanyi. Warung bekicot ing Magetan. Mlaku neng sarangan lho ketiga. Rumah aku mbok sing dikenal ngono kuwi. Warungnya dibuka biak. Ya. Ditapok sendok bakule. Lah apa kok ditakok lho. Lah piye ora ngono ya? Kok ditata sendok. Bakule ditata. Sendok iku lho kok rumah aku. Ayo. Ya, enak nyanyi nduk. Nyanyi. Ya. Nak, ya. Tang ting tung ting tang ting tung tang ting tung ting tang ting tung tang ting tung ting tang ting tung tang tang ting ting tung tung ting ting tung tung tang ting nyanyi adol Piye lagune? Demboh kowe lagumu apa? yo lagune kuwi Tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting ting ayo saiki joget bajing loncat mbak aku Ah, iki anune pelok mas bajinge sapa? bajingnya iki iki. Terima kasih atas kebajinganmu. Ya, wis ndang iki diparingi manut ora satu tembang sik. Contoni saya dicontoni saya piye? aku ngarepe sik mas aku ngarepe Heeh. mengko selawase kowe ya Ya. Separuh separuh. gak iso Separuh ra enak. Ya wis sumpah. ya yo. tak contoni sik ya Oke. tapi sing tenanan lho lek joget lho Oke. Mbak Afi sing nyanyi ya Oke. yo liane senggak ya tang ting tung ting tang kuwi lho Rasa gomik we. We iling apa ora? Ukele pokoke. Mas Karo jedhik. Mas Nggih, Nduk. ngerti Ya. yo iki Oh sik ta delengen sik. ora deh Rodok maju rene. Nek anu lagu Jaipong. Iki kudu jentit. Ndang jentit to. Oh, iya. nah madhep samping no Samping Tuh. tangane. mendek Dek, kurang dek, Duk. Mendek. Lah iki kurang tanganmu ki lho Ojo ngene to. Ngene lho, ngene. Nah. Tanganmu kok cah kiting ngono. apa malah wong gaji ngene Heeh. Tangane sawangen kae lho. Ah, sikile pales yo kurang maju.
Nah. Enek. Iki rada maju. Jempolmu ki kok padha karo ya kok jahe jempole. Lah, mendek. Ndek nek. Nah. Ditingkat. Aja sampai kepentut diomongi ke mau kono WC sik koe. Rasa ngepot. Oh, ampun, Nduk, ya ampun. Balen ke awal ya, Jel. Awal. Ayo, jadi toh. Dan toh. Siap. Menika kala wau Bapak Ibu tari merak keterak-trek. Ini mosok joget bajing loncat mung ngene-ngene tok rumah samu manuk apa piye? Ora ngerti to. Lek ku nguyuh wis katek iki mau. Mosok Dia belajar kok. anu ayo nggawe pempes sik. Mangkane ning ndi nggo pempes kok rumah aku. Iku mau anu tari apa, Nduk? Iki lho tari sing gak patek kesel belas. Enak ngene tok. Ayo tak warai ya. Tak warai ya. Warai tutke mburine. Ayo wis to. Baris sik. Rasa ditabuhi sik. Awale apa kendang tok. Awale. Ngadepe. Pripun Bapak Ibu, saya pundi? Saya pundi, Bu? Menawi Saya kula napa saya niken? niken nggih. Niki wau ancene bajing loncat versi sekop-sekop. Iki Mang. Nek kene. Diomongi, tangane mung ngene tok lho andalane. Ngene tok. Kowe ndak enek liyane. Sesuk tak belajar Mas, sesuk tak belajar. Oke, tak titeni pokoke. Belajare ning gone Mas Adon. Adon iki sesuk ben ya belajar ning adon diwulangi engko. Anu bajing loncat, bajinge adon. Bajinge kuwi ya. Iya. Oke. Sing loncat-loncat anakmu ngono Nduk. Heeh. Neh. Wis aja. Alah goblok. Sindene Mayangkara ki selain ayu, pinter, multi talent, kudu iso nyanyi, iso jaipong, Betul. iso ndadi. Dadi. Nah, iso apa ora? Sing paling utama ya iso dadi kuwi mau. Nah, Mripate ngene tok ya. Ya, pokoke nyanyi ya. mripate mlini. Nyanyi langgam, Ya. nyanyi langgam, Pak D. Ya ta, duet. Terus mari ngono tibane ning ngene jaran terus ndadi ya. Dadi ya. Ya. Oke. Ya. Mripate meliling lho ya. Ngene ya. Oke. Seksa neraga. Mas Ganduse, yo. Ya, ya. Ayang koro. Ya.
Loh. Awas. Awas. Sobek. Jalanan ra oleh. Makasih. Pak kula dereng lho Pak. Urung dadi kok. Mandek. Kowe urung dadi. Lek solah cegah iso. Ya ngono entuk. Kula dereng lho Pak. Urung dadi kok. Deloken disawang. Kok nek nganti gak mirip karo aku deloken tak jabil kabeh iki. Langsung diambil semua. Awas. Ya. Talani. Hop. Kudu padha lho kuwi mau. Kudu padha sama. Semangat Bapak. Ayo. Kok. Ya. Ya. Jaranan sekop-sekop. Ganong sekop-sekop. Ayo. Sing tenanan kowe iki asan kok ruwasane. Ya bos, ya siap bos. Nggih. Seret. Wis aman. Ya, oke. Ya. Hop. Ya. Oke. Rasa kuwi. Ya.
Woi nyeleng apa bareng? Nyeleng cilik. Nyeleng cilik. Keleng serenggi. Yo wong tambahin dipakai stuk. Wajah Ya. Yo. ayo keleng sholat. Surut ning ngamuk. Kuwi golek pecah piye? Rusak. Tanganmu tangan. Awas, awas, awas. Dadi lho. Oh. Dupa, Mas, dupa. Kelihatan dupa. Dupa. Tenang, tenang. Sabar. Dupa, Mas. Sabar. Dupa. Sabar. Dupa, Mas. Oh, anu nek rene jupuk rokok. Rokok, Mas, rokok. Rokok.
Kowe malah guyu kok nakoni bae iku kondi kok e. Oh iya, nuwun sewu Mbah. Naminipun sinten? Kene Mas. Oke, Mas. Nggih, pangapunten panjenengan sampun ganggu ragane putri Mbah nggih. Naminipun sinten Mbah? Aja ning ngirung. Wong esuk nesuwan kok rumayane. Dan rene Mas. Kamerane loro dono rene. Pangapunten namine Mbah sinten nika? Sariati Mas. Karyatin. Karyatin saking pundi, Mbah? Saking Kunden Mas. Oh nggih. Kok kunden? Niki Mbah Saryaten niki umure pinten, Mbak? Wah, ganti. Sing dadi ganti. Ah, demi Tuhan. Wah, terus iki piye? Ya ampun teh. Nyebut kopi nang jalan. Yo, yo. Anu, medal Mbah nggih, medal nggih. Yo i. Cariatin kok yo gaul. Kok ngono metu yo i. Napa Mbah? Medal nggih. Nggih, pun nggih, pun. Yo i. Niki sing medale syarate napa syarate? Syaratnya ada mani. Hah? Yo, demit mata duwiten ya iki lho. Demit mata duwiten. Aja dimanis-manis, wong ndak dimanis-manis gaya. Ini niki demite lanang napa jaler, Mbak? Wedok Mbak, tapi rada-rada lagi. Wedok tapi rada ser ya iki. Heeh. Ngapunten pun ganggu Ngapunten nggih, putri Mbak. Mbah nggih. Ngesakne putri nggih, Mbah nggih. Nggih, Mbah nggih. yo i. Nyuwune napa, Mbah? Nyuwune. Mani. Pinten, Mbah? Pinten, Mbah? Mang mangatus cerita apa Mbak? Lah damel napa niki mengke nyatrane, Mbah? Damel wangsul kalih tumbas dia mau mboten wonten dupane. Niku ampun wonten gantine rokok. Benteng. Tuh kan benten jaluke. Niki nyuwun teng sinten, Mbah? Nuwun Pak Lurah, Pak Camat nggih wonten. Tapi Pak Lurah mengke nyuwun lagu lewung mengke dijaranakne nggih, Mbak nggih. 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 Pun Mbah. Pak Lurah napa Pak Camat niki nyuwun nyotra 500, Pak. Nek mboten 500 niki mboten manten ya, Pak. Niki Pak, ngapunten, Pak. Sanes kula lho, Pak. Nak, anu ae kon urunan wae, urunan ra apa-apa. Urunan mawon, Pak, nggih. Mboten napa-napa nggih. Ngusane lho, Pak. Niki demite saking Australia, Pak. Dik Mbah nggih sabar tapi anu Pak Lurah jenengan 150 sing liyane Pak Camat mboten apa ya. Nggih, Pak. Monggo, Pak. Kasumanggaken jumeneng panjenenganipun Bapak Camat. Nggih, Pak. Ngesane, Pak. Niki demite yatim piatu, Pak. Demite duduk putrine. Demite wis Demite, tuwek. anu iki tuwek yatim piatu. Kok ya enek. Enten, Pak. Nggih. Kae sik dijalukne, Mas. Ya sik tenang urunan sih. Pak Camat kok pelit. Ora iki. Tenang mawon iki Pak Camat langsung ke pusat. Matur sembah nuwun, Pak. Lah niki tasih 200, Pak. Ada kan? Pak kirang 300, Pak. Niki tasih 200 ya, Pak. Tak kondeli. Kirang 300, Pak. Eh. Monggo. Niki kirang 100, Bu. Kirang 100 saestu. Lah, Pak Lurah. Pak Kepala Desa. Matur sembah nuwun, Pak. Ya. Mari dalam pasir. Ya.
Kok nambah? Urung. Nenek Mas, nenek. Hei. Oh. Awas. Madosi napa? Mbak, madosi sinten, Mbak? Bobo. Madosi sinten, Mbak? Bapak Soleh, jenengan teng pundi, Bapak? Madosi Mas Soleh. Bapak Soleh teng pundi nggih? Mriko tiangin mriko. Bapak! Anu Mas, Bapak Soleh. Bapak Soleh niki Mas, tulung Mas. Waduh, iki lho ngene-ngene Bapak Soleh teng pundi, Mas? Sik, iki, wis ora apa-apa. Wontene Bapak Cis purun mboten, Mbah? Gak purun njaluk Bapak Soleh. Cepet. Ayo Bapak ini kon digugah. Bapak kampret. Ayo Bapak kampret. Ayo Bapak kampret. Yo. Wis ora apa-apa. Fred, sementara, Fred. Ini Mbak Ucul. Nggih, sik, tenang, Mbak. Sabar nggih, Mbak. Sabar. Fred. Anu, Bapak kampret niki, Mbak. Semangat Pak Kampret. Lugo, Mbah. Bapak lugo. Lugo. Niki Mbah, bapakne teng mriki, Mbah. Niki Mbah, monggo. Lugo. Kon lugo, Fred. Duh, nggih. Sila sing apik. Madhepmu kuwi lho kok. Monggo Mbah di pripun. Iki njaluk salaman, Fred. Wah, duh. Tekoki njaluk apa? Tekok ono, Fred. Medal. Lho, tekok ono jenenge sapa kok? Kenalan saya Pak Kampret. Namanya sinten, Mbak? Kok sing penak ngono sing penak. Pangapunten, Mbah, sampun ganggu ragane niken. Ngono, ndang to. Duh, mulangi. Pangapunten, Mbah. Pangapunten, Mbah. Sampun ganggu ragane Sampun niken. ganggu ragane niken. Panjenengan namine sinten? Panjenengan namanya sinten? Loh, aduh. Balik aku. Kodam Supri. Iki termasuk kodam siluman berang-berang berekor panjang. Anu, nyun napa Mbah medal Mbah nggih? Nyuwun apa, Mbah? Malah dililing iki, rumah saku malah dililing karo kampret. Nggih, anu Mbah medal Mbah nggih. Panjenengan medal, Mbah. Jaluk diambung Pak Kampret diambung. Ngawur. Apa? Anu. Apa Mbah napa? Nyun. Oh, maem. Mam, Pak Kampret mam. Dulang. Cepet. Waduh. Maem napa mimi Mbah? Niki Mbah. Oh, nggih. Oh, kilo. Rupiah Mbah, pinter milih Oh. rupiah. Iki Mbah internasional ya. Oh Pak Sing Kampret. dulangno, iya sing. Oh, iya Mbah. Dua-duane. Lebokne Cik Fred, waduh. Mimi sik. Sik to. Ora Fred tenang. Ora tenang. Tatakno atimu Fred. Wis to, sabar Dik. Wis to, tambah. Tambah kotor. Kon Mbah, Kon, kon. Mimi, Mbah. Mimi Mbah. Fred, kowe iki sing mbok tenanan ngono lho, sak mesakne mbah iku lho. Ora.
Ditokoki janan. Pedes ya. Kampret kae lho, kampret. Mimi apa piye? Mimi. Gak wis. Oh gak ya. Heeh. Anu dilat-dilatno sik. Dilat-dilat napa? Sesarengan Niken Salindri ugi Mayangkara campursarinya Indonesia. Ing dalem menika wektalipun tasih sangat panjang kangge minangkani pamundutan ugi maringi panglipur dhumateng warga agung masyarakat Nanggungan Kain Kidul sedayanipun ingkang dalem menika sami rawuh ugi nderek ngregengaken swasana ing adicara mengeti dinten kamardikan ingkang kaping 79 selalu merdeka sekali merdeka tetap merdeka.